Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Gong. Alah lho. Ayo terus emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku gak ora seneng ajarane ngono gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep gleleng tenan ayo. Nek kowe ngendelke le duwe upas, Bagong ya duwe upas. Yen kowe wani padha karo Gatotkaca. Oke, ora masalah. Ora masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suara aku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe selawe taun. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng cenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya. Lho iki ngestaken dawuh. Kok ora Bomandura kepareng lenggalang mripun wonten Garing Amarta? Ya, manut. Antasena ngamarta jaganen. Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang maraja saka sela-selaning garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo kaya budal ning Karaka Dempel. Monggo sinuwun kula jagaken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki. Al-Fatihah tujuh Kiseno Nugroho. Bismillah. Koko Prabu, atus pundi Yai? Menika mboten pangling kedadak suwanipun Petruk kaliyan Bagong wonten ing abyantaranipun ingkang rayi Ngamarta. Ila jagat Dewa Bathara. Wah. Nadanipun menapakno Petruk menika panakawanipun padang-adang kula para Pandhawa. Bagong menika ugi baturipun para Pandhawa. Mbok menawi Petruk sowan menika gadhah wigatos Yai, tumunten katimbalana menapa wigatosipun Petruk sowan. Koko Prabu lenggah ingkang langkung prayogi non ngestaken dawuh. Panakawan Petruk padha kanthi harja sak praptanira panakawan ning ngarsaning ingsun. Nun amit pasang Kalimantabe tinebene ngilodene dumawahing nawang tuwang sinuwun. Linepatno ing tulak manu. Menawi wonten lepat atur kula diagung pangaksami jar kula menika namung batur, kula menika namung panakawan. Kiranging unggah-ungguh kiranging tata susila. Kula nyuwun gunging samudra pangaksami. Iya panakawan. Ora dadi ngapa lho nggih, padha rarja sak praptanira. Tansah pinangan ing kawidadaning ing sambikala sawanipun ingkang abdipun Petruk. Kepareng kula ngaturaken sembah sumengkeping pangabekti kula kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa ing negari Ngamarta. Panakawan Petruk ndak tampa pangestuku tampanana. Kapundhingga jimat paripindayana ing kasantosan. Paring pangestunipun sinuwun Prabu Darmakusuma amawahana kabagyaning gesang kula. Iya Petruk prayoga nunggonmu sowan. Lho nggih, sampun boten kirang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi harja sak praptanira. Nun amit pasang Kalimantabe tinebena ing iladune dumawahing tawang tuwang sinuwun. Ngemuti bilih kula menika namung batur, kula menika namung panakawan, mila kiranging tata krami, kiranging unggah-ungguh diagung pangaksami. Iya, kok padha karo Petruk. Niki latihan sareng-sareng sinuwun. Iya. Kemareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kunjuk sandhapa pada paduka Gusti kula Sanata Prabu Puntadewa. Duh, sekerupku tiba to. Nggawa apa? Mak kelunting ki mau. Wong sak-sakane werna-werna. Iya Bagong pangestuku tampanana. Kapundhingga jimat paripeh ndayanana ing kasantosan. Iya Bagong prayoga nunggonmu lungguh. Sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabyantara ngersanipun sinuwun Prabu Darmakusuma. Iya Bagong sing tak karepke kaya ngono kuwi. Yen to sowan Nalendra ya kudu nganggo tata krama, ora sak kepenakmu dhewe. Nun nggih, samenika sampun radi insap sinuwun.
Iya Bagong. Nun inggih mugi-mugi mboten kumat. Iya Bagong ora dadi ngopo. Petro Kandung Bolo Bendara Raja Sapratamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampan ana Petro. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat. Ponokan Bagong Padha Raja Sapratamu. Pangestunipun sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk. Yo, pangestuku tampan ana. Ngene. Apa Gong? Cepet ya diwangsuli cepet men ketok kaya ngajeni ngono lho. Ngajeni nek ora cetha yo malah ora ngajeni. Panjenengan ngendika napa? Pangestuku tampan ana. Kapundi jimat paripen daerah kasantosan. Lho, ngono kuwi cekat-ceket. Petro Dalem Padha Raja Sapratamu. Wilujeng den bekti kula kunjuk. Yo, Bagong Padha Raja Sapratamu. Mengantunipun Darawali Kudara. Tansah pinanganing kami dadan bekti kula kunjuk. Balenana idak ndasmu. Pangantunipun Darawali Kudara wilujeng bekti kula kunjuk. ora kabeh satri iso dijak gojek, ora kabeh dijak gojek. Darawali Kudara kuwi ora iso dijak guyon. Heeh, sepaneng. Gua malah ora. Aku ora seneng karo bendara-bendara sing sepaneng iki. Aku nek golek bendara iki ya sing ceria. Sing ngremenke, sing mbungahake. Ha iya. Pendhita ampuh pun kula gawa kabeh teng Karang Kajembel. Ning siji mawon mboten wonten sing iso. Aduh, napa nambani larane Bapak. Kowe nek le omong ngono kuwi ra cetha. Atiku keloro-loro Gong. Aku wae nek mikir, kowe iki wong ora tatak kok. Wong ora mentalmu ora gedhe. Ameng bapakne lara kok nangis. Bapak kuwi lara wis tak ajab ndang mati. Lambemu elek to Gong ora. Kowe iki anak model piye to? Model saiki. Lho. Anak kok model saiki ora. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Hah? Tak takon. Anak saiki ki ndi sing do ngabekti karo wong tuwa? Ya isih ana siji loro. Ning akeh-akeh racak-racake wis do ninggal tata krama, do ora ngrebekti karo wong tuwa. Mongko sing jeneng wong tuwa ki ora butuh dipunjung ingkung gajah saben dina. Ning butuh di ngabekteni karo anak. Butuh dihormati karo anak, nonton anak kuwi tata krama unggah-ungguh. Tur ngerti marang Subasita kuwi wong tuwa wis seneng. Ha ta? Ha iya. Saiki ndi ana bocah sing ngabekti wong tuwa? Kongkon kuwi alasan. Lah iya ya Gong. Ha iya. Kaya anakku kae wis mbok men. Tak nengke wae kok. Ya wis ben terus kowe matura. Bagong, bapakmu ya gene. Ngaten. Pun wonten sesasi niku bapak niku sekarat. Cangkeme Bagong ki elek. Menengo to, ora ngomong aku tak matur sik. Mripate kecap-kecip kula takoni, butuh apa, Pak? Nek bapak butuh apa-apa, ngendika karo anak-anak. Nek bapak arep eling apa-apa, ngendika karo anak-anak. Anak-anak mesti bakal ngestu padha dawuhing bapak. Ora meneng wae ngono kuwi. Sing upakara nggih ming kula. Bapak saniki kula sing upakara, merga ora ana sing upakara. Petruk ya jarene nek dikon dinunuti bapakne lara, sibuk. Ora ndek kesempatan gula mentah wong tuwa, gareng nek dikon ngomong karo wong tuwa, didokoki wong tuwa, alasane sawahe akeh, pendake esuk ning sawah, ora sempat gula mentah karo wong tuwa. Kaya ngeten niku anak-anak saniki niku. Nek bapakne wis arep mecicil, do dititipi wis do ora gelem, do kon gula mentah ora gelem, ora do ngelingi jaman cilik. Untung isih enten kula. Iya Bagong. Lah bapakmu apa ora mbok golekke jamu? Mboten. Lho. Ora mbok golekke tombo. Angel banget wong sing jeneng kon maem lambene mingkem terus kok. Nganti bingung kula niki. Saniki kuru niki aku lho. Sesasi mboten tangi saking ngamben niku awake entek-tek. Wetenge sing maune mblegentonge dadi entek. Iga-igane ketok, sing lemu mengkari ndase. Jan wis ora ditata krama tenan. Menengo mbangane kowe iki matur kok nangis iki cara ngendi? Ngoten niku. Lah terus pada suatu ketika apa kuwi Bagong? oh iya lali aku. Lali nek matur ning ngarepe ratu e. Sawijining dina kula gareng karo Petro niku tetengok nunggu bapak bengi-bengi nika do melek. Iya. Ah terus
Bapak niku dilalah kok watuk, guk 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 ngono. Tak kira nek kirik. Bul watuk, Bapak. Arep tak gusah kok suarane nang ngamben. Wah, ya wis genah nek Bapak watuk. Ngopo Pak mimik apa piye? Terus kula jukuke wedang putih kaya sedotan niku kula jejelke teng mulute Bapak terus disedot. Bareng niku kok njaluk udut. Niku jam 2. Jam 2 bengi. Nggih. Terus watuk terus dawuh kalih kula kalih Petro kalih Gareng. Kira-kira anakku sing gelem tak kongkon sapa ya? Ngono ngoten niku. Terus kula maju aku, Pak. Aku anakmu sing ragil. Konen ngopo, Pak? Men Bapak mari aku manut. Aku tak kon nyemplung segara wae aku sago, Pak. Demi Bapak. Wonten niku mboten wonten anake loro sik jenenge Gareng karo Petro niku masrahke tenaga nggo mbantu bapakne ra gelem ming do teng cermime nika. Terus bapak ngenten iki ya wis sing tak tuding Petro karo Bagong mangkato ning negara Ngamarta. Iya. Terus lah ngopo Pak ning negara Ngamarta? Kowe nek kepengin bapakmu isih urip, pengen bapakmu ki lestari, le momong karo kowe, pengen bapakmu ki lono urip ana ing jagat, kowe sowana Sinwun Prabu Puntadewa, Pandhawa 5 atur ana rawuh mrene ning gawa pusaka. Ya kuwi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada. Ngoten niku. Nah, sowan kula mriki sampun Sinwun Prabu Darma Kusuma menika wonten suka lilaning penggalih ngemuti bilih sampun marang Mbah makaping-kaping bapak mriku bantu dhateng para Pandhawa momong dhateng para Pandhawa wiwit kuncung nganti gelung wiwit jabang nganti claprang Pandhawa mboten pisah kaliyan bapak nek nganti bapak meng kepengin butuhke Pandhawa 5 cacahe rawuh teng Karang Kadempel sinambi mundi pustaka Jamus Myang Jimat kelima sada ora kelakon. Niku ateges Pandhawa niku nuwun sewu, satriya sing mboten ngerti males kabecikane wong liya. Mula terus terang, nek kula sowan mriki Pandhawa mboten rawuh teng Karang Kadempel, kula wis mengajukan surat pengunduran diri. Pengunduran diri minangka apa, Bagong? Minangka abdi negara Ngamarta. Terus apa gunane kula ket biyen nglesot teng negara Ngamarta, mung butuh Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel. Dadi srana tambane bapak kok ora kelakon nggih to percuma hah percuma nggo ngapa kula ngabekti karo sampeyan ning jebul sing kula labuhi jebul sing kula bantu jebul sing sane sing kawit biyen kula ewangi niku ora ngerti males kabecikane kalih Bapak Semar pun cekap semanten atur kula. Nek enten pangandikan saking Sinwun Prabu Darma Kusuma kula ajeng midhangetaken. Nek pancen Sinwun Prabu Darma Kusuma paring dawuh, Bagong Pandhawa ora iso teka ning Karang Kadempel. Sampeyan wis rasa nyebut kula abdi, sampeyan rasa nyebut kula Panakawan, sampeyan rasa nyebut kula menika batur sampeyan. Kula ora arep manggon sabet sapon negara Ngamarta. Titik. Stop pikir Bagong. Wis. Nek kowe ora melu ndara Pandhawa kuwi kowe lek arep mangan saka sapa? Ngemis. Ngemis kok dipeng-pengke ora. Mbok ya nek omong ki sing nganggo dipikir ora waton omong. Konjur mengundurkan diri. Kowe wonge jiri kok, Tru. Kowe wonge ketergantungan. Heh. Kowe uripmu tergantung karo Pandhawa. Ya nek Pandhawa sing butuhke kowe terus. Nek Pandhawa ora butuhke kowe, arep ngopo kowe? Arep ngemis-ngemis nembung dadi abdine Pandhawa. Heeh. Wong ki ndek jati diri. Mengono kok wedi ora. Ana aku ambok wis paribasane Pandhawa ora iso nglabuhi karo bapak. Nggo ngopo? Nglabuhi Pandhawa. Wis ora ana gunane. Apa sing diparingi Pandhawa balik kabeh? Kowe diparingi apa? Lemari. Tok balekke. Wah rekoso terus wis tak dol. Oh. Dadak nebus aku. Ya pokoke takon ngikhlaske. Ya tegese kuwi rakon sekuwen. Ya men. Iya. Tak modasmu lho. Kowe iki senengane ngigol-ngigoli aku le omong kok. Bagong, Wonten dawuh keloro-loro atiku, Bagong. Same. Kula jan-jane matur ngenten iki niku. Kula ampet tenan ati kula.
Mergo kula mriki nyawang bapak niku wis kaya kunarpa. Bapak duwe pengarep-arep Pandhawa rawuh mriki. Ning kok sampeyan kula matur kaya ngoten kok malah nangis. Sawangen Pandhawa mung kari papat. Lho. Sing siji ilang nanti. Sing siji lunga Bagong. Sebabe ditundung karo bendaramu. sinten? Bendaramu Jodipati ya kuwi Werkudara. Ndara Werkudara nundung Ndara Sedewa. Iya Bagong. Wis jan ora pisan ora pindho kok kowe ki Wah. Ngapa to nek ngrampungi masalah nganggo ati sing sabare ngapa? Aku tak takon. Lho, aku ngelekke sampean ki ora ana salahe, mergo aku ki batur. Batur ki pangembating catur. Kula warga kok inggat-inggatan, ora cocok kon minggat, ora cocok kon minggat. Sampeyan krasa mboten? Nek Ndara Sedewa niku putrane Dewi Madrim wis seda karo Prabu Pandu. Sampeyan putrane Ndara Kunti. Sing jeneng adiku Alon niku nek iso dirukti, diopeni, diragati, didadekke wong. Sampeyan entuk pahala. Ora malah kon minggat. Wah. Susah aku nek gagas kaya ngene. Aku aja ora manut karo aku, ora manut karo tuture wong tuwa ki piye. Nuwun sewu. Iya. Sampeyan kok ya ora ngelekke. Iya Bagong, aku kalah rembug karo Werkudara. Ora dene dadi pembarep. Kudune sampeyan iku iso mikir. Nek Werkudara arep nundung adine, sampeyan menggak. Werkudara, jangan Ngono. Ora kok meneng wae. Ha gunane apa dadi kakang barep? Iki ya ngono sing bagus iki meng wah. Le mempeng nek ana wong wedok ayu. Nek ana masalah meng klecam-klecem, kepiye? Kok dadi Pandhawa kaya ngene iki kepiye kahanane? Nuwun sewu, kula tak nyuwun pirsa. Masalahe apa? Jan bocah iku malah begijikan dhewe iki ngono. Sapa-sapa diseneni, sapa-sapa Adimu ki piye kok sapa-sapa anggepe kaya andane digetak-getak. pun kajenge nang kemawon mbangane nguyuh sak nggon-nggon mengki mawon. Mergo Bagong nek nesu niku nguyuh sak nggon-nggon mengki mawon. Pripun sebabe apa? Sebabe Sedewa nggondheli pustaka Jamus Klimasada. Lho, kok ana hubungane karo pustaka Jamus Klimasada? Iya Bagong. Terus Ngene kowe tak critani. nggih, ning ampun dawa-dawa. Iya. Pekah kula ning ngrungokke. Iya ya ora dawa Bagong. Ora apa-apa. Dawane ngempuk percuma. Iya. Oh, mesti nyengenges to. Angger muni omong mesti nyengenges to. Aku mbayangke aku dhewe itu. Ha iya. Pun nggih cerita. Ngene ya Bagong. Nggih. Koko Prabu Ndarawati rawuh. Mriki Iya. Ngandhakake yen Ndarawati kuwi ketaman pegebluk bisane waluya yen to tinumbalan pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada. Tumuli kabeh sarembug pustaka Jamus Klimasada diboyong dening Koko Prabu Ndarawati ya mung Sedewa sing ora mathuk, Sedewa sing ora cocok. Tumuli Sedewa didukani dening bendaramu Jodipati nganti dedrek nggone ndukani wekasan Sedewa ditundung lunga saka negara Ngamarta. waduh. Berarti niki pustaka Jamus Klimasada ilang utawa dibeta Sinuwun Ndarawati. Iya Bagong, mula aku ora bisa meneh wangsulan nglawan kowe merga Pandhawane ora ganep, pusakane ilang Bagong. Wah, wis Tru. Yo, Mulai karo mampir golek Bandosa. lho. Nggo ngopo? Bapak jelas mati iki. Tambane ra ana kok arep ndi meneh parane. Ya engko gareng gek kon bedah bumi. Ha ya wis ngono wae ndak. Ambangane iki dadi masalah, dadi geger malah ora karo-karuan. Ajare kowe arep mbelani bapak nganti tetesing getihmu sing pungkasan. Lho, nek pancen kowe arep mbelani karo bapak, perkara iki diglejah kok, diunceki. Sing bener piye? Sing kudune kepiye kelakone ora manut karo kahanan sing kaya ngene iki. Wah, jan susah aku nek gagas kaya ngene. Nuwun ngapunten lho. Sampeyan kok ya nuwun pangapunten. Ikhlas lahir batin maringke pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada dhateng Sinuwun Ndarawati.
mergo Koko Prabu kuwi sesembahanku. Nuwun pangapunten, saniki ampun gagas sinuwun Ndarawati menika sesembahan sampeyan, ning kudu ditonton. Mula ana tetembungan ngendikake ratu kuwi nek siniwaka aja ming netra walaka, tegese netra batin lair tok, ning netra batin diwengake utawa permana jati. Wonten nika. Merga jaman saiki akeh sing maraja saka sela-selaning garu, ketoke kanca ning dadi mungsuh, ketoke sedulur ning tegel karo kancane. Menika nuwun sapunten, menika kudu dipun penggalih. Kalebet lakon sing dumadi wonten negari Ngamarta mriki, ketoke sinuwun Ndarawati. Terus diparingi pustaka Jamus Klimasada. Nuwun sewu. Nek nganti niki mengke dudu sinuwun Ndarawati. Ternyata dudu sinuwun Ndarawati, terus pustaka Jamus Klimasada ical. Pripun ya? Sapa sing arep disalahke? Sapa sing arep goleki pustaka Jamus Klimasada? Ora ngawur dadi ratuke ora gampang. Ora mung iya. Iya gampang dapusi wong. Wah, sampeyan iku sembrono kok sinuwun. Kula wis matur bola-bali to. Pustaka Jamus Klimasada menika panggesanganipun para Pandhawa. Nek Pandhawa kelangan pustaka Jamus Klimasada menika ngibarate wong sing ora seneng karo para Pandhawa, ajeng gawe cintrakaning para Pandhawa, angel mijet wae ngranti, suwe banyu sinaring. Tatur kualik. Hah? Turta. Oh iya, Nding. Turta. Ming turta kok kualik pemikir aja. Pustaka Jamus Klimasada menika dados panggesanganipun para kawula sak negari Ngamarta. Nek nganti pusaka ilang, Ngamarta kawulane pating blengkah ora karo-karuan. Pripun nek kaya ngoten niku? Aja nyawang Ratu Ndarawati. Aja nyawang Ratu Ndarawati kadange tuwa. Para Pandhawa ning kudu diteliti, kudu ditelesih. Ngoten lho, kena dipasrahke, ning dicek dhisik. Werkudara Ndarawati tilik ana, ketaman pegeblok apa ora? Werkudarane mangkat brubut. Nek wis dibuktekke, iya mbarep pancen bener. Pusaka diparingke, urung ana bukti kok wis diparingke niku. Macem mana? Pripun nek kaya ngene iki? Wah, lah wis geger malah Bapak Semar ditelapke, wis megap-megap arep tekaning pati, malah pusaka mang paringke karo Prabu Kresna. Apa nek ngono? Kresna lho Semar iki bobote abot Kresna apa piye? Maning jajalanat iblis larat gugu karepe dhewe Bagong. Bagong. Nah. Kowe mau muni piye? Kowe mau muni piye? Wah ya wis lali wis mau. Kowe muni yen to Yai Prabu Ndarawati ki panjalmane mungsuh. Malah kowe ndak po. Yen to Yai Prabu Darmakusuma kuwi keluputan gedhe mergo maringake pustaka Jamus Klimasada marang Yai Prabu Ndarawati. Dasarmu apa kok tak takon? Dasar kula gampang mawon sinuwun. Mergo jaman saniki niku angel wong dipercaya. Ngoten. Kedung jero iso dijajaki ning atine menungsa sapa sing ngerti? Ho, modal ora kowe. Ora iso omongan kowe padake. Oh, kulino orasi demo. Padake ora. Yen ngono kowe ngarani Yai Prabu Ndarawati kuwi panjalmane musuh. Mboten ngarani. Mboten muni lho kula. Mboten muni nek Kresna niku mengsah, mboten. Nek kula wis muni Kresna menika mungsuh, ateges kula ngarani nek Prabu Kresna niku panjalmane mungsuh. Kula mung nuwun sewu ngemutaken Danisuwun Prabu Darmakusuma supaya luwih teliti babagan pustaka Jamus Klimasada. Merga bapak kula niku ya ajeng mati merga nek ora tambani pustaka Jamus Klimasada, kula kelangan wong tuwa kula sinuwun. Perkara bapakmu mati mbok ben. Perkara bapakmu mati ya wis ben. Bapakmu ki wis tuwa. Wong tuwa ki parane arep ndi meneh? Wong tuwa ki parane wong nang ndi meneh? Wong semenake ki mung padha antri tekaning pati. Mung kari ngenteni pestine kodrate dhewe-dhewe. Mula perkara bapakmu lara kuwi janjane ora usah mbok goleki tampa. Ning wis ben entenono wayane mangsa kala tumedhaing Sang Hyang Nyawa Dipati jabut karo nyawane bapakmu. Yen pancen pinesti kudu tekaning pati. Kuwi lha atos iki, Ndra. Piye? Iki kok lara ning ati ya? Lara ning ati ya tandange ora.
Bapak dipatek-patekke ora. Kowe iki kosong goleke tombo kok ming diunekke tekaning pati. Ayo kowe arep ngopo? Nek kowe wani ndakwa, Yai Prabu Darawati panjalmaning musuh, aku ya wani ngarani bapakmu kuwi wis lara, wis tuwa, wis arep tekaning pati, Bagong. Kowe aja watoni isamu wis lho, Bol. Lho. Bol piye? Jenengmu sapa? Baladewa. Dundang bol ora gelem. Kon ngundang apa? Kon ngundang apa? Lara ati kowe tak undang, ha. Tak undang ngono kuwi lara ati. Ora sah lara atinan. Kowe nek ngrumangsani swaramu ngunekke bapakku wis wancine tekaning pati, wis wancine dadi wong tuwa, ming ngantri modar. Kuwi ning atiku ya lara. Hah? Nek omong nganggo aturan kowe. Ora sampe nae dhewe. Lho, kowe wani karo Baladewa. Aja kok kowe bapakmu aku ora wedi. Ora ngerti Bagong nek nesu kok kowe. Kowe nyembranani aku kowe ngunekke bapakku arep modar. Bapakku antri tekaning pati. Anggepmu apa? Wong mati ki ora perkara tuwa. Bluluk kae tiba enom kae. Kae ya iso modar, iso tiba sik mangane kambil. Nganggo pikiran kowe. Rumangsane akeh sing wong umur 100 kliwat isih urip meger-meger. Ning ana sing wong kaya kowe dadi ratu muring-muring terus teksek modar ya ana. Wah. Ayo wis dantepi ya, Gong. Dantepi, rasa wedi. Men sisan wae ngopo. Ratu kaya ngene kok digonggongke sak penake dhewe. Lho, yen ngono kowe wani karo Baladewa. Weh lah, kowe iki ora ngerti Bagong kok. Bagong ki tau munggah ning kayangan ngobrak-abrik kayangan. Dewa bubar kabeh wedi karo aku. Anggepe apa? Apa dikira aku wedi karo sampean? Ora wedi karo sampean. Ya pancen wani karo Baladewa. Ora nek bapane wong neter kadidayan. Babaro. Ayo. Kowe arep ngopo saiki? Kowe arep ngopo? Kowe tak tandingi legane atiku. Kowe kena mboyong para Pandhawa. Kena mboyong pustaka Jamus Klimasada marang Karangadhepur nggo tampa bapakmu. Ning langka ana dhisik kuwandane Baladewa. Waduh, lewani sumber ming kowe kok. Hah. Oke aku ya iso gawe sayembara kaya ngono. Gawanan pustaka Jamus Klimasada ning Darawati rasa dibalekke. Waton iso nglangkai kuwandane Petruk. Wis. Ana apa Walik? Kok sajae mak cilik Bumira tawu pasuryane tak wis padhahi saka kene kok kaya ora adat sabene. Kaya penggali lagi ora jenak, penggali ora karenan jroning penggali mak cilik Sediwa. Anakku lanang Antasena, piye? Mula kowe tak jawil. Kowe tak jak mlaku adoh supaya ngedoh saka negara Ngamarta sak njabaning tapal wates negara Ngamarta. Heeh. Kowe tak kandhani ya, Nggir. Dina samengko kowe arep tak pamiti. Lho. Pamiti piye? Kowe arep tak pamiti ento amanmu Sedewa saiki wis dudu peranganing para Pandhawa. Gosik, aja ngono, Pak Cilik. Sing sabar, sing ikhlas atine. Ana apa kok Mak Cilik ngendika kaya ngono kok mak tratap atiku. Antasena, piye? Nalika semono negara Ngamarta kerawuhan Kanjeng Koko Prabu Ndarawati. Heeh, terus karo Koko Prabu Mandura. Bareng ditanjeke dening Kanjeng Koko Prabu Darmakusuma, Koko Prabu Ndarawati paring dawuh yen negara Ndarawati ketaman pegebluk bisane waliya Nirmala Temajati yen ta tinumbalan wujuding pustaka Jamus Klimasada. Pekasan para Pandhawa padha sarembug. Kakang Mas Jodipati wis gathuk, Kakang Mas Madukara wis mathuk. Apa dene pamanmu ya kuwi Kakang Mas Nekula gawe sarujuk. Terus ya meng aku sing ora cocok, aku sing ora condong. Monggo karepku yen pancen Ndarawati ke taman pegebluk mbok ya diteliti luwih dhisik, mengko sawise diteliti yen pancen Koko Prabu Ndarawati karep mboyong pustaka Jamus Klimasada kebukten Ndarawati pancen ana pegebluk ora bakal awel sarta nggrundel. Nanging ngaturku akeh-akeh kelawan Kanjeng Koko Prabu Puntadewa, sajake ora dadi penggalihe wong atuwamu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak lho. Iya. Terus bapak ngopo? Bapakmu tumuli duka karo aku Antasena. Terus sawise duka
Kowe ngerti to watake bapakmu nek wis nesu rak kaya ngono kae? Heeh, kau dosa okol tur kudu menang dhewe. Kuwi watake bapak. Terus karepe aku ditundung lunga saka negara Ngamarta Antasena. Lho. Sing nundung lunga mak cilik. Bapakmu ya kuwi Kang Mas Werkudara. Bapak nundung mak cilik. Iya Antasena. Nanti bapak ajare kose. Kosek kowe aja ngawur kowe, aja ngawur. Engko nek nganti kowe nesu karo bapakmu, mesti bapakmu ngluputke aku meneh. Aku saya dosa nang ngarepe wong atuamu. Ha nek nganti mak cilik lunga saka negara Ngamarta Pandhawa kurang siji. Nek pancen wis dikarepake karo wong tuamu kepiye meneh? Dasare aku upama bali marang praja ing Ngamarta, mestine aku ora bakal tinampa. Terus perkara pustaka Jamus Lima Sada sajake wis diparingake marang wong atuamu ing Darawati. Wah, janji wong Ngamarta kuwi ya grusah-grusu to ya. Pustaka Jamus Lima Sada kuwi rak panguripaning para Pandhawa, pambengkesaning para kawula sak negara Ngamarta. Lah kok dadi grusah-grusu diparingake karo Siwa Ndarawati, ya nek nganti Siwa Ndarawati iki pancen bener-bener bakal gawe srana waliyaning praja ing Ndarawati. Nek kabeh mung kandheng ning pangucap ora kababar dadi pakarti, tegese menggara sapa sing ngaputinan. Apa sing mbok pikir mau padha karo legetaning atiku Antasena. Wah, lah pancen kowe karo aku iki cocok kok, Pak Cilik. Lah terus iki sampean arep lunga endi? Aku dhewe bingung, ngene wae. Ngekos nggon aku apa piye? Jembar. Ngrandu Gumbala ana ruangan kosong. Apa? Ruangan kosong. Aku ki lek seneng karo kowe wong iki glece sak penake dhewe nek omong monggo kowe ki satriya ning nuwun sewu lho Antasena. Kelakuanmu iki kaya apa ana kawan? Wis ben sapa sing nyebut sak karepe dhewe. Ning pancen watahu kaya ngene. Terus jane Pak Cilik arep ngopo? Antasena? Piye? Iki malah aku rumangsa duwe kewajiban balekake pustaka Jamus menyang Jimat Lima Sada. Lah terus carane aku arep goleki Kresna sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Nek sampean goleki kaya wujude kaya ngono kuwi apa ya kelakon. Engko nek nganti konangan kawula Ngamarta, lho kae Raden Sedewa kok kekalangan arep tindak menyang endi dadi rasananing para kawula kuwi ora prayoga kedadiane. Lah terus aja wujud kaya ngono. Wujud apa? Mak Cilik kuwi wong pinter. Mak Cilik iki titisaning Bambang Sekaca, ya to? Aku ngerti kabeh. Sampeyan kuwi arep piranganing Pandhawa ragil dhewe, ning sampeyan ki nek rembugan malah kala-kala ngungkuli karo rembuge Piyai Sepuh. Sampeyan ki Pandhawa sing awas dhewe, waskita, awas paningale kuwi Mak Cilik Sedewa. Wis, saya kok percaya karo sampeyan. Aja wujud Raden Sedewa, ning wujuda liyane kuwi aku lagi ngiklaske nek sampeyan goleki Siwa Ndarawati nggone mboyong pustaka Jamus Lima Sada, Mak Cilik. Pinter tenan makku cilik iki jan. Bareng sedakep kok ana kebul makbul. Nutupi awake Paman Sedewa terus wujud. Waduh. Kaya pendhita ning isih muda. Iya, Antasena. Mula seksenana aku arep nganggo jeneng Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma. Iya. Terus Mak Cilik arep endi? Aja nyebut Mak Cilik ndak kawanguran dening wong kiwa tengen. Sebutan aku Bapa Begawan Dewa Kusuma. Ya, Bapa Begawan Dewa Kusuma. Antasena, kana negara Ngamarta nedeng wae peteng. Kowe aja lunga-lunga saka kene. Aku ndak ngambah dirgantara ngupaya goleki menyang endi Kresna ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada. Ngendi gone ketemu mesti bakal ndak jaluk. Aku ora bakal nganggo hitung-hitungan yen to kuwi nata Ndarawati sejati, nanging tata carane nggone nyuwun ngampil ora kaya mengkono. Nyengsarake marang sedulur nom ya kuwi Raden Sedewa. Ya wis sakarepmu Mak Cilik. Kersane Bapa Begawan Dewa Kusuma kaya ngono, aku mengkari manut. Lah terus aku takon ora lunga saka kene iki sirmu piye? Mengko bakal ana ingkang teka ning papan kene. Wong kang teka ning papan kene mau tulungana, merga kuwi wajib mbok tulungi. Oh ya, ngestoke dawuh. Wis, sembahku ndereke tindake Bapa Dewa Kusuma tak golekane nata Ndarawati ngboyong pustaka Jamus menyang Jimat Lima Sada Antasena.
kurta srama pangga wagut katinya mawukyat ira wang-wang piye ngandel ora kok Sinun Mandura ki nek perang kuwi ora ditandangi dhewe ning mesti ngandhake karo wong liya lho kae Patih Praguta joget-joget nggawa glugu golek awake dhewe malah ora mung Patih Praguta sajahe Sinun Mandura wis ngendikake bab sing ora bener tegese kuntul dikandhake dandang dikandhake kuntul maksude piye kuwi tata upacara kata-katamu ki piye dandang kandhake kuntul kuwi kedadian saknyatane dienggak-enggokke men dheweke ketok bener dheweke ketok apik wong liya ketok elek kuwi tegese pawarta sing saknyatane ora dikandhake sing sak benere ning dienggokke nganggo kalimat utawa ukara-ukara sing rumangsane dhek iki wong paling apik dhewe wekasan sing dikandhani mbelani rodheke ketitik ora ming Patih Praguta tak sawang Ndara Garukaca Ndara Antarja barang kok do ting brubut goleki awake dhewe ya mulih yo Gang yo hah mulih engko nek Semar Modar bapak wis dawuh karo awake dhewe nek nganti awake dhewe engko melu mati nang kene malah ngrekoso uripe yo mulih yo wis rasa dadak piye-piye mulih matur karo bapak Pak aku ora sida mboyong para Pandhawa di Pustaka Jamus Limasada merga Pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Ndarawati jarene negara Ndarawati ana pegebluk ngono wae ora bapak mikir dhewe bapak tumandang karya oke ayo kita berangkat yo yo Gong ketoke lemati kok luwih cepet awake dhewe mbangane Semar masa mingo to weh sapa iki to lho sapa iki to Ndara Antasena kok awake dicat ireng barang aleman. Kowe tak ajar modar kowe. Nek cara nggone dhewe pancen Ndara Antasena ki nuwun sewu nganggo gelung. Lho rada ndangak persis Ndara Werkudara kene iki nganggo kuku. Iki ora, iki gagrak kene Ndara Antasena kaya ngene iki. Waduh. Gleleng gondrong barang. Melu pang apa? Pang apa? Panguwit. Ha iya. Wong apa kok terus wedi? Ha iki mesti sajae wis dikongkon Ndara Baladewa. Atakonane ya? Ya. Wilujeng Gus. Slamet. Kowe do ngopo ya mlayu-mlayu? Ora ngerti kok dhek itu. Ha iya. Ngomong apa ngapusi? Ngomong jujur, aja ngapusi. Aku soalé kulino ngapusi, wis ora iso. Ku saiki kudu jujur. Oh iya. Menika ngaten Raden. Ya. Sing ngomong Petruk apa Bagong? Kula. Ngapusi tak keplak ndasmu pecah dadi papat. Diar ora. Ana kowe Petruk? Ya. Soale cangkemku iku lino ngapusi. Ngono ora sadar tiba-tiba ngapusi mah dadi papat sirahku. Ora apa-apa wis omong sak tenane. Ajeng nyuwun mergi Ndara. Lho, njaluk dalan nggo ngopo? Ajeng wangsul. Saka ngendi? Saking Sinuwun anu sowan Sinuwun sinu anu sowan Sinuwan. Sowan Sinuwun Prabu Puntadewa. Wigatine kula tak matur sampean aja kaget nggih. Yo, ning nek umpama kaget nggih kaget sakniki mawon. Dadi kula nek kula matur sampean pun mboten kaget. Wong kaget kon kaget saiki tak keplak sisan kowe. Kula matur Sinuwun Prabu Puntadewa ngabari nek bapak niku gerah. Lho. Kakene Semar loro. Heeh. Lho lah kowe iki ting pendorong ki ora nambake bapakmu piye? Modal ora malah disalahke ta, Tru. Nuwun sewu, pun mboten kirang-kirang lek kula golek tamba. Ning bapak mboten iso seda. Lho. Bapak mboten iso sembuh. Suatu saat bapak niku paring pangandikan, Petruk Bagong sowan ning negara Ngamarta. Aku iso mari nek Pandhawa rawuh mrene sinambi mundi Pustaka Jamus Limasada. Wis tok kandhake Siwa Ngamarta. Wis, ya numpun. Terus Siwa Ngamarta ngendika piye? Bagong ketiwasan merga Pustaka Jamus Limasada diasta Sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Wah, nek ngono ngendikane Mak Jlik Sedewa iki mau bener. Mangkane yen sampean ketemu nganu no, Sedewa no. Basa tak ajar kowe. Ndara Sedewa to ketemu. Teng pundi? Kula wau soalé mlebu teng negara Ngamarta niku Pandhawa niku mung kanton papat. Sing kurang Ndara Sedewa.
Kula takoke Ndara Sedewa ta pundi? Ditundhong bapakmu Ndara Werkudara. Bener, mak cilik ya kandha kaya ngono. Terus saniki Wis tindak. lho. Lu ngoten pundi? Kuwi dudu perkaramu iki urusane mak cilik Sedewa. Sing wigati aku nang kene iki kon ora lunga-lunga, nek ana wong tekan kene kon nulungi ngendikane mak cilik Sedewa kaya ngono. Lah kok sing tekan kene kowe karo Bagong karo Petruk. Wong loro mingan. Kula kalih Petruk, ora kowe karo Bagong karo Petruk. Ora kebablasan le omong. Karepku iki kowe karo Petruk ngono. Heeh. Lah kowe saka ngendi? Saka negara Ngamarta. Kok mlayu-mlayu? Ajeng gelut. Lho. Gelut karo sapa? Kare Baladewa. Gleleng lho. Heeh. Aman reng tau ngerti Bagong karo gelut karo Baladewa. Mengene iki. Lho. Wani karo Siwa Mandura. Lho, sing diwedeni apane? Lho kok mlayu? Hari kok ngandhake kanca kerubutan kok. Ngandhake sapa? Ngandhake Prate Pragota. Terus kamasmu Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja goleki kalih kula. Niki wis diwolak-walikke karo Ndara Baladewa. Mesti kula dianggap salah, kula dianggap wong kleru. Mula Ndara Gatotkaca sing janjane kalih kula sayang goleki kalih kula, mider-mider teng gegana. Ndara Antarja yang goleki kalih kula. Oh nek ngono pancen lumusi ngendikaning mak cilik Sedewa. Aku kudu bantu karo kowe. Bantu napa? Wedi? Ora. Wesi mawon iki soalnya ajeng bangun gedung kesenian. Ora. Ora bantu karo kowe tak bantu kekuatan. Kekuatan apa? Kowe rasa mlayu. Terus Nek pancen wong salah kudu digawe salah. Nek pancen wong bener kowe kudu wedi. Kuwi wajibe wong urip nang alam padang. nggih. Monggo kowe tantang-tantangan karo Pak D Baladewa kuwi perkarane Kono mbelani Kresna. Kula mbelani bapak. Bapak niku wis rekoso lho, Den. Bapak niku saka uripe ming dienggo para Pandhawa. Aku ming perkara Pandhawa kon rawone karang kadempele kok dikalake karo Sinuwun Darawati sing kawulane kenapa geblok? Apa kira-kira abot Kresna mbangane Semar? Terus Baladewa nesu, "Panus maning jalanan cukup laring bangun." Bagong, menungso ya diapunmu. Kowe wani karo Baladewa. Kula dunekke ngono, muntap kula. Kula terus melu ngadeg metenteng. wah kowe kuwi Heeh, anu iya. Anu nggih. Ngono kuwi. terus Metu jaba. Nah, ora dadi. ha iya sing ra dadi Perange lho. heeh Metu jaba kula ya metu jaba bareng. Wes bingung le do golek anduk. Gong Ora ning iki ning nggone wong liya lho. Nyatane ngono. Aku Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja do ngewangi. Ora jiwa satria. Wis ndak dirambati anu jangkrik. Satria dirambati jangkrik. ya matur nuwun kok Heeh. Terus lajeng ngewangi pripun? kowe rasah mlayu nang kene Terus Kakang Gatotkaca Kakang Antarja adepono oke, siap. Carane kowe tak ewangi lek ngewangi kowe maju petokno Kakang Gatotkaca Kakang Antarja oh ya bener nek iki diunekke satriya petuk ya bener. kok iso Engko muni kowe tak ewangi ning maju petokno Kakang Gatotkaca. Maju ya modar tenan. aja semelang kowe tak uripke Kowe kok gleleng. Metu power bank lho. ora ning aku iso nguripke wong mati Carane iki lho banyu sungut kuwi tak pres tak nggo nambani wong loro tak nggo nguripke wong tekaning pati sing durung winanci wah gleleng iki to. heeh Ya maju yo. engko nek nganti awak dhewe mati ra konangan Nah kuwi masalahe. Nah sampai kula mati mongko ketutupan suket ayo. Sampeyan nambani pripun? Ora sembrono nyawa nggo dolanan. ngene bae supaya kowe ora iso tekaning pati sing kira-kira arep maju mungsuh Kakang Gatotkaca Kakang Antarja sapa Kowe aku terus. manut nek Petruk sing tak labuhi Petruk nek Bagong sing tak labuhi Bagong Ngene wae terus. piye Kowe gandenge bola-bali dadi rol. heeh Sementara iki aku ya terus. kowe arep ngopo Aku tak sing maju. Aku dilewangi ndelok sene. ya sakarepmu nek Petruk ora maju ning mburi kene Arep ngopo Gong? Wong kok glelenge ra jamak-jamak. Terus kula kudu pripun? aku tak manjing ning awakmu Lho. kowe nek tak njingi
kowe dadi wong ampuh, kowe ditibani pusaka ora apa-apa, disuduk ora bakal tatu, kowe dipotol sirahmu karo Kakang Garukaca ora bakal potol. Soale ngedrat ora. Ora bakal potol. Oh siap. Terus carane mlebu ning awakmu. Oke. Metu pundi? Niki napa? Pripun? Moh ababmu mambu. Menapa niki? Niki cilik ning elastis. Iso klebon gedhe barang ngene. Gong satria kon mlebu mburi ora. Ah metu pundi? Kowe ngampet ambegan kok. Ngampet ambegan. Engko aku tak mlebu sarana sukma. Oke. Wis. Saniki? Heeh. Mulai aku mlebu ning awakmu, kowe dadi wong ampuh. Nek lumrah kowe dipotol sirahe ora bakal potol, kowe dipateni ora bakal mati. Wis tata-tata ya, Gong. Aku tak mlebu ning awakmu. Nek aku wis mlebu kowe piye-piye bakal keturutan. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Lan jeblok wetenge. Mengomong wae ora. Gak mlebu kene iki wis ngampet ora dilebon-lebone. Ya wis kae tata-tata. Tan samar pamoring sukma sinukmaya winahya ing asepi. Sumimpen telenging kalbu. Nek wis aku mlebu ning awakmu. Engko aku bakal digdaya, Gong. Wis, kowe iso ngambantir Gantara, kowe iso mabur. Ngono wae ya, Gong. Oh, celeng iki. Tak kira nek Ndara Antasena diwasar jeblok wetenge. Gus, apa? Sampeyan nang pundi? Aku wis nang jero awakmu. Gleleng iki nek ora nganggo Bagong sing siap nggo gelut wis ora. Wah kaya nganggo training abang barang siap pokoke. Ha iya. Sampeyan nang jero awakku lho. Heeh. Sampeyan wis nganu cetha mbantuku lho. Wis arep ngomong apa iso keturutan. Upamane ambles bumi ya kelakon, mabur ya kelakon. Iki nek tak coba ora ana nyatane, tak tokke liwat mburi lho iki. Iya. Buan klepret ya men luwih. Nek arah-arah ambles bumi carane piye? Ya sepaton ngampet ambegan terus dresepke, awakmu dresepke bumi ora ambles bumi. Hati-hati. Hati-hati lho, Gong, nek ora nyata buathukmu entuk aspal tatu tenan. Kowe ora meden-medeni to minggat kana. Wong arep jajal kok digol-goli ra. Gong, hati-hati lho, Gong. Petroke. Jotos tenan kowe marai tratapane. Wis tak niati tenan. Ya. Wah. Piye, Gong, kahanane? Peteng. Meneng jero bumi. Waduh, sareane, Truk. Natap grobok aku. Iya. Aja liwat sarean kowe iki sareane piyai-piyai luhur ndak ngono. Apa metu, Gong? Hah? Metu. Oke. Nek jedul pripun, Den? Menggari munggah jedul. Wah. Nek nganu mabur sikile gedruke lemah ping 3. Mabur iso mabur. Niat nggon ati. Oke. Kuwi papat. Mula cah sekolah. Kon sekolah ngayale ra jamak-jamak. Tulung ngitung lho. Iya, aku nek hitungan ora tau mlebu e. Iya. Ya, coba 1 2 3. Niat atine. Mabur. Wah, dan gleleng tenan. Mengke genti kula nggih, Den. Ya engko gampang. Wah, rasa Petruk rasa ndak gleleng kae nyolongane wonge. Wah. Kaya balon Petruk enting. Heeh. Wedian. Golek kamar mandi sing ra ana gendenge.
Sapa ngerti entuk kanugrah ya. Wah. Grimis wae ya. Wo wedhus iki. Padake kloset to ya. Men tak uyuki sithik kok, Tru. Ya wis mangkat, Gong. Mangkat kowe rasa melu-melu ngaso. Ya. Tatakane dhewe sing kira-kira mbelani karo Baladewa. Aku sing nandingi. Hati-hati yo, Le. Siap, aja kuwatir, mandek ora? Mandek. Iki piye iki pesawat kok nyekel pesawat? Medun, landing. Sabar. Edan gugu karepe dhewe. Ora edan, kenyataan, Om. Iso mabur. Lho, apa sing iso mabur ki sing sampean tok apa? Arep kula wong kere kaya ngene nek iso tuku tiket iso mabur, Mas. Aja ngawur Bagong. Nun. Kowe tak takoni bloko. Nggih, kersane ajeng napa sampean? Kowe wani karo Siwa Mandura. Anane kula wani merga kula diwarai. Cacing nika kepidak menungsa. Nika ngolet ora ngrasake lara, ning butuh males karo sing ngidak. Ning Bagong duwe perasaan. Coba saniki kula tak takon, nek upama bapakmu lara, terus bapakmu dunekke ming Werkudara lara kok modar mbok men. Ngono piye perasaanmu? Hah? Sing muni ngono sapa? Lho, sing ngakon kowe sapa? Siwa Mandura. Sing muni ngono Baladewa. Mula aku ora trima nek nganti bapakku dimodar-modarke karo Baladewa. Endi menungsane? Lho. Kon tekan kene. Kowe aja urap-urapan suaramu. Aja wani nantang karo Siwa Mandura. Bagong, yen kowe wani karo Mandura, aku isin dibatur kowe. Aku ya isin di juragan kowe. Apa juragan ra iso mikir? Gunane apa? Percuma sampeyan dijedi nang kayangan. Dadi satriya babaran kayangan. Ning iki ra tau dienggo. Menggunake tenaga, gunake akal. Dumeh satriya pringgandani. Sapa sing wani karo dheweke? Senake sapa sing wani karo Baladewa mongko kenyataane ora kaya sing dikandhake Baladewa sirnake. Apa kowe kaya ngono? Rumangsane ora. Kowe malah nguring-nguring karo aku, muni-muni karo aku. Mergo sampean ora jumbuh karo ngendikane. Aku ora seneng nek carane kaya ngono. Bapakne iku lara. Hah? Bapak lara, tambane pustaka Jamus Lima Sada. Monggo pustaka Jamus Lima Sada ilang. Ha ta? Ana? Iya. Ilang mergo digawa Sinuwun Ndarawati. Kula mung muni, Ndarawati kok dadak nggo tumbal pustaka Jamus Lima Sada. Ah kok makmu gedhe Mendura. Bagong menungsa ora tatanan. Bapakmu ki wis tuwek, lara ki wis sak mestine. Mengkari ngenteni wayane mangsa kala bapakmu modar anut karo kersaning sing gawe jagat. Apa ora kelara-lara aku? Aku ora apa-apa ora kelara-lara. Bapakku lho. Dunake ngono iki bapakku. Bapakku ki jegoke kirike-kirike tak bleh. Kok dadi bapakku dunake modar kaya iki. Nek Bagong ora trima, mula aku kepeksa wani karo Prabu Baladewa.
Yen kowe wani padha karo wani karo Gatotkaca. Oke, ra masalah. Ra masalah. Apa dikira aku wedi karo? Aku nek ngene iki ora wedi karo sapa-sapa. Kowe iso malik otot kawat balung mesi. Aku iso malik balung kiri. Ayo ngejak apa kowe? Ora minggat suara aku tak candak siramu tak potel gulumu. Potelen nek nganti aku iso potel siraku meguru karo kowe 20 taun. Ora Gatotkaca. Bang, le nangkis telat le. Apa? Heeh. Lho, Gong. Kok bathuke metu getihe? Apa? Heeh. Krasa lara ora diantem. Mumet banget. Antar-antarsena piye ya lek mbelane? Gus. Gus. Ndarantasena. Gus. Ngopo? Aduh, sak leran aku, Gong. Wah, telek iki. Jarene mbantu mula aku diantil moncrat. Bol sare to. Oh, ya njuk ngapura karang kesel banget e. Wis perang niki. Ya wis nyuwun ngapura. Maju meneh. Wis kebacut loro, mbacut mlethek sirahe. Tonya Gatotkaca itu turu ta. Iki seneng kene iki turu ta, Tru. Ha iya tenan, ombeni oke tokke tumburi tenan. Ben luweh. Tak goleke kali sing asat ben. Ben tiba mak telepek ngono modar. Aja entosin, aja Gong. Ah, mulane melek. Ya, nek melek aku diantem mesti ora apa-apa, malah turu ora. Ora bakal tak gawe macak, mesti bakal tak sirnake. Oke, ra masalah. Melek lho. Iki bahaya iki. Tatoane nyawa, ayo matane diganjel. Ora merem nek nganti merem sirna margalayu aku. Mati dening aku. Wis kok iso model siraku. Bumi langit tangkep. Mutar dening aku. Ayo! Aku Adidaya ora bakal menang karo Gatotkaca. Sambat to. Mati dening aku. Wani karo Siwa Mandura padha karo ngorek-orek marang pasuryane Gatotkaca. Ora sudi aku ndek batur sing gawe wiranging Bendara. Modar dina iki. Wah, akeh semute. Pindah kene aku ting celekit kabeh ora. Kok gleleng kowe ora apa-apa dunter. Candak sirahku ngono dunter kluthuk ngono kaya mati kae ning bali neh to. Turuk. Oh, ayo kekuatane Ndarantasena sajake
Wah, Gatotkaca baru kali ini kalah sama aku. Ya jan gleleng tenan kowe. Ngono kepengin ye, tak kene metu. Ben manjing ning nggonamu, ora aku arep ngaso wae. Itu rampungno ngono. Rampungno. Ning ki sing maju Ndara Antarja. Kuwi kakange Ndara Antasena. Nek Digdaya iki mesti Digdaya Ndara Antarja, padha-padha putu dewaning ula. Waduh. Kira-kira menang sapa ya, Tru? Ane mesine menang sing tuwa karo sing enom. Halo, halo. Ngopo? Iki mungsuhe Ndara Antarja ora usah wedi, kowe iso nyembur. Hah? Kowe iso nyembur kaya Kakang Antarja. Iso nyembur kaya ula? Iso. Ora usah kuwatir. Wah. Gong tak ajar kowe. Tak ajar kowe. Jajal jengkulmu mlocot ora. Kowe iki bisa lho, Gong. Alah, lho. Ayo terus emoh ora. Kowe wis sedhela emoh, gak aku ora seneng ajarane ngono, gak ora seneng aku gak. Ora liwat kene iso sembur tenan aku. Ah, iki arep glelengan ayo. Nek kowe ngendelke le duwe upas, Bagong ya duwe upas legane atiku. Bapak keperanggul mungging ayuda kebapak bawat nyobentar kebapak nyomungging aloka Bagong nggih Ndara Antarja iya kok le mandeng kula kok kaya sinis. Duka napa? Nesu karo kowe. Sebabe kowe wani karo Sima Pandura, ya apa ora? Ngaku wae. Ora ngaku tak pateni, ngaku ya tak pateni. Wedian. Kejem tenan iki ngungkuli adine. Sampeyan pun murung kabar dereng? Kabar apa? Gatotkaca wedi kali kula. Lho. Adikku karo Kaca wedi karo Bagong. Weh, iki seksane Piyayi Blitar. Niku asli aku ora goro. Kula dipotol sirahe ora apa-apa terus kula nglecak, terus kula pindah nggon le turu. Adimu wedi. Ning karo aku ora bakal iso selak. Kowe mesti bakal tekan ning pati. Ayo. Diadu antaraning Antarja karo Bagong menang sapa? Oke, ora masalah. Neng ngene ditemtoke kowe apa aku sing tekan ning pati? Manut. Sirmu piye? Kula manut. Ora minggat sembur mlonyo awakmu. Melek lho. Iya. Wis mulai idon-idonan iki. Sampeyan apa iso nyembur? Anggap aku ora iso nyembur. Ayo, didu upasmu karo iduku ampun ndi. Kene marganing patimu. Pangga tak ayoni Antarja.
Wong nyembur kudune ngono kok. Saisaku. Panas to dadamu? Kena iduku? Wih lah dalah. Lah kok nyolong pethek ing atase Bagong. Kok wani ngidoni sarta iso nyembur kaya dene Antarja. Ora pangling. Mesti ana sing bantu karo kowe, Kang. Ngrasa melu-melu perkara iki. Nek Kakang arep melu-melu perkara iki, aku nganggo raganing Bagong tak ladeni padhangane wani, petengane apa meneh, rupak wani, jembar wani, Kang. Tak hitung-hitung sing luput Siwa Mandura. Dudu kok Bagong nek sampeyan melu-melu perkara iki dosa gedhe lho, Kang. Ngopo Gong kok ngalamun? Ndara Antarsena iki mlebu awakku nggawa sound system apa? Ora. Kok iso kang iso bergema terus Ndara Antarja melayu. Ha iya. Wah, kowe gleleng tenan iki. Arep pirang dina ning awakmu ya, Gong? Ora arep takon metu kok. Oh. Arep tak jahiti kabeh mbur. Tak dondomi men ra iso metu. Apa anggepmu nek tok dondomi aku ora iso metu po? Metu karo wae karepku dhewe. Padha, kula ya ngono. Nek ya ora iso dipaksa kok. Ya metu ya emah aku ya ngono. Metu karepe dhewe kok ya, Tru. Ha iya, kabeh ya dhewe-dhewe kok ya. Panusmaning jajalanat iblis lanat. Bagong, ponokan Petro ora minggat sing arep aku glandang metu jebol wae. Mlayu, Tru. Bola. Ayo, iki Toto Mandura kapupul Tru karepe. Nesu tenan nek kae Gong. Wah, wis anggres ngono kae ora ana wong wani nyedak to. Panas-panas jajalan suwane Bagong. Petro ora minggat glandang negara jeblok wetengmu. Sir atiku langsung. Maune kendel terus langsung jirih sakal. Ayo aku ya mlayu mak tratape. Heeh. Ning ngene Gong. Kowe ra ya iso ambles bumi to, Le? Ambles bumi ya. Men aja kecekel Ndara Baladewa. Wah iya, aku isih duwe Ndara Antarsena ya, Tru. Ha iso. Dadak mlayu ki ngopo ambles bumi ndelik ning bumi beres. Oke. Melek. Sing melek sapa? Ndara Antarsena turu mesti iki, Tru. Ora turu. Ha terus? Ha iki apa? Wah, iki ya tunggal dene iki. Tunggal dene ngopo? Metu ra omong-omong. Sone iki omong. Ora mung terus glenes lunga. Ha piye kaya meh ditinggal tok kae? Ha iya ya. Heeh. Ya wis ngono apa piye ora mung tanpa omongan terus sarungan. Lho. Kok tekan sarungan barang? Omong apa iki mau? Omong apa ora? Ngopo kok do mlayu? Ndara Baladewa duka. Siwa Mandura. Nggih. Lah piye arep dijoni wae piye? Arep piye-piye kowe kenggonan aku ora apa-apa. Ning ya modar tenan. Ah sampean sok turu barang Nek pas kono nibake nenggala nyodompanono bles sampean pas sare teng awak kula. Modar tenan ya, Tru. Heeh. Pun wah, ajeng wangsul kula. Lho. Bali piye? Bapakmu ora iso ketekan Pandhawa, ora iso nggo pustaka Jamur Lima Sada. Bapakmu mati lho, Gong. Ora apa-apa lah, sertifikate wis tak gawa kok. Kuwi senengane kok kuwi bapakne kok diame-ame warisane ora. Ha piye nek kaya ngene iki terus aku kon piye? Ngene wae. Aja tok lawan ning tok wirang-wirangke. Carane Nek kowe wani karo Siwa Mandura, kowe wani karo Siwa Baladewa, kowe wani njotos, kowe wani nendang, kowe wani miloro dosa mergo kae pepundhenmu. nggih, mulane kula niku isih mikir perkara niku. Kowe batur ana ratu kuwi beda derajate. Tur dasare kowe tau tate momong karo Siwa Mandura. Bener.
Ngene wae, Gong. Pripun? Digawe wirang. Digawe wirang pripun? Kowe tak dadekke Baladewa gelem ra? Serius? Lho tenan. Wah, iki kok aku kaya dadi ngerol terus ta iki, Tru. Apa Petruk wae? Pun boten. Bagong mawon, Bagong. Dadi ketujah nenggala iki modar tenan. Nek niki kula dadi Baladewa ampuh mboten. Mbuh perkara ampuh aku ora ngerti. Ampuh karo ora kuwi kowe nyuwuna marang pengayomane karo sing gawe urip. Ning aku sing bantu karo kowe. Oke. Carane merem. Nah, Meremo. wis ya. Karang telapukane iki ciyut e. Nek merem ki mung separo e. Oh, ngamet ambegan. Tak suwun karo sing gawe urip, tak dandani cara Siwa Mandura ya, Gong. Nggih, siap pun wis beres. Manut ae lah. Manut karo Ndara Antasena malah slamet. Yo, tak jalukke marang panguwasaning Dat Kamurweng Dat. Muga-muga iso kelakon penjangkane Antasena. Delokke kowe nganti ketekuk suwe banget irungku, Gong. Kemarin mau kok jarem-jarem ki apa to? Bulirungku ketekuk. Pripun niki? Lho kok pripun piye to wis dadi kok. Wis dadi ya? Wis. Tru. Jire pengilonmu, Tru. Ora nggawa. Kowe iki iso nggawa ngotan cilik ae to? Kene. Aku kok nggawa ngotan cilik, kaya ora ngerti watakmu, Tru. Nggawa ngotan cilik tok kakek sikil nggo nginjeni kathok-kathok kae to. Ora ya tak antil modar kowe ora. Silai to, silai ben percaya. Yo. Nek pengen ngerti. Oh. Oye, waduh. Wah, terus uye. Jagat Dewa Bathara, jagat Pangestunggal. Anakku nggih. Anakku wong Centara, anakku wong bagus. Antasena. Arep kowe Baladewa nek kowe nek Antasena tak kamplengi raimu kowe. Aja kaya ngono ya iki. Aja kaya ngono. Petruk. Petruk jengkulmu mlocot ya. Ayo Satrio. Aku dibombong to. Nek kowe tak timbali iki nyawang aku ki Baladewa, tak timbali dalem sinuwun ngono. Ya. Maju rene, Tru. Ya, wah yen mung bombong adine kok. Petruk kandhang. Wonten dawuh sinuwun. Wih, bojomu nendi? Sinuwun Mandura kok nakokke bojo. Weh, adalah Antasena. Apa, Pakde? Kowe edan kowe gondrong kowe. Mbok cukur. Ya sesuk aku tak potong wae. Heeh, Petruk. Wonten dawuh sinuwun. Iki aku arep maju perang, Petruk. Nggih. Terus kersane? Petruk kan ngono. Wonten dawuh. Wih, ada. Ya pancen ngono, Petruk. Ah, nggih. Nyai Kresna endi, Petruk? Wah, kula mboten ngertos. Dian. Sanjay lagi Dharma Wisata, Petruk. Turuti omongane teng blasur ora karo-karo. Antasena. Apa, Pakde? Aku arep maju ning peperangan Antasena. Pamujimu tak jaluk. Ya sing ati-ati, Pakde, tak donga-dongake lepas oparane jembaro kubure. Sing apik cangkeme Antasena, Cangkemmu kuwi. wong ngawur to karo Antasena kok nyangkem-nyangkem kowe ora. Antasena iki pernah anakku dhewe, Tru. Antasena iki pernah anakku dhewe. Kuwi anake Werkudara adik Kunjadipati, mula ora jenemokane Antasena ki wis biasa nek karo aku. Nggih. Petruk, Wonten dawuh. goleke gaman. Gaman apa? Nggo maju perang, Petruk. Oh nggih. Ngestokke dawuh. Aneh-aneh. Ndara Baladewa krocok mbendho iki kok. Aneh-aneh. Ngersake napa? Sakaremu, Petruk. Sing penting iso nggo maju perang. Niki napa? Nggo. Niki. Weh, adalah. Baladewa kok nggo celurit. Liyane, Petruk. Oh nggih. Niki. Aku ki ora arep gawe pendopo. Nggih. Aja graji kowe nggo graji cengelmu piye? Oh nggih. Salah terus.
Ya. Nah, iki pusakaku. Aja wae sepeleke Petro, iki tau tak nggo nyolong gori ping 3 aku nangan. Sakaremu. Antasena, Piye, Pak De? pamujimu lah jaluk. Ya, pen kabeh pamujiku. Maju ning peperangan. Awas Rawaton, Jawraten Bangen Boro-boro. Ini Nata Manjura, Prabu Baladewa. Baladewa. Hah? Baladewa. Aku muni apa ya? Baladewa. Oh, ngambeyen. Malah cengengesan. Kleru kok. Iki mergane patimu kuku ngarepe iki. Loh. Mempeng salah. Kok mlayu ndono iki lho. Weh, adalah. Kuku ngarepe dhewe buntu Petro dalane. Awakmu mung teng rika kok mlayu mriko. Edian arsa manijat ning alam jagat yang pilunding. Ayo, iki Nata Manjura Prabu Baladewa legane atiku tanyala. Panus maning jajaran iki aku kok ngedep kaca iki piye? Aku ngedep kaca gedhe-gedhe banget piye? Kok ana wong padha karo aku? Aja bengok-bengok mripeni wong turu Baladewa. Oh, edian. Iki suarane ora pangling iki. Iki suarane Bagong iki. Aja ngawur, iki Prabu Baladewa. Wah, setan ora. Iki Bagong iki, Prabu Baladewa. Kowe sik ngembal kuwi nggawa apa? Nggawa genter tuwa banget. Baladewa rupek mlinjo cengelmu kuwi. Iki Kiai Nenggala, iki pamunaing Satu Sekti, tamake Gunung Jugruk Segara Asat. Iki Kiai Bendho, ayo. Koko Prabu kula nyuwun mapunten. Paripaksa kula misahan panjenengan. Manusura tatanan manusura jajalan ing atase derajate acepre kok ngembali para panguwasane untuk Mandura Prabu Baladewa. Aku ora trimake perkara iki. Lah kok Siadi malah tumuju ning kene apa wis lakon sirep pageblok itu momo negara ing Ndarawati. Setyaki wonten timbalan Mandura. Inggih. Kok Prabu paring dawuh mekaten sababipun Yai Prabu mau ndak nganti lamun Kakang Prapta ning negara Kamarta. Nyuwun ngambil pustaka Jamus Lima Sada wigatine iki narya nambak rengganing projeng Ndarawati. Lah kok saiki malah teka ning kene iki apa Ndarawati wis sirep tumuli Siadi methuk pun Kakang Kundul marang Mandura. Lho. Kula nyuwun mapunten, kula nika nembe dugi. Kudune kowe ngerti, Kresna baru tiba. Saka negara Ndarawati. Mengkono to Yai? Inggih, Koko Prabu. Mekaten cariyosipun. Dalah. Wah, setan mbok kuwi menungso kon salin sik kuwi. Kuwi kon salin sik kuwi. Derajate aceple kok ngembari parang nata Mandura Prabu Baladewa. Koko Prabu. Piye, Yai? Kula suwun kanthi sanget. Iya, piye? Setyaki aja mepet-mepet. Iya, ngestakaken dawuh. Setyaki aja basa, kowe ngerti ora? Sinten? Kene nyedhaki tak kandhani. Wedhus. Regane pira Setyaki? Gus. Kok iso dadi kaya ngono? Wis kowe aja melu-melu Setyaki. Piye Kresna? Aku manut sabdane Kyai Prabu Ndarawati. Monggo kepiye? Apa yang tak tindakake? Koko Prabu, sakmenika kula suwun panjenengan wangsul kados wingi uni. Lho. Maksudsu? Maksud lu. Weh, Kresna wis paham. Kata-kata modern. Kresna wis ngerti kata-kata modern. Aku nek ora tok warai ora bakal kaya kene. Ayo salin. Salin no. Lah salin piye? Aku lek dandan ora ngerti. Ngerti-ngerti dadi kaya ngene kok kon salin. Iki aku ora dong kok iso dadi kaya ngene iki Kresna. Lho, ning gawe kowe sapa? Anu. Putramu Ngrandu Kumbul. Bambang Antasena.
Antasena Setyaki wonten rene. Lho iki ngestaken dawuh. Setyaki wonten dawuh. Antasena kon rene ngestaken dawuh. Antasena, piye Pakde? Kowe apa sing gawe Bagong kaya ngono kuwi? Heeh. Ayo dibalekke. Antasena aja dibalekke rung rampung li nyambut gawe. Urung-urung wis kon balekke iki ora cucuk karo siwane. Sik menengo, Gong. Aku lagi rembugan. Balekke Antasena balekke. Menungso ora tatanan jebul kowe sing gawe Bagong wujud kaya ngono kuwi. Nek ora tak ngenekne ndak Pakde mentolo karo Panakawan. Iki Panakawanmu. Kok dadi Pakde kok mentolo karo Panakawanmu? Mergo aku mbelani Prabu Ndrawati. Ya Prabu nyilih pustaka Jamus Klimasada, Bagong nyebutake pustaka Jamus Klimasada. Ming takon ngalah kok ora gelem. Dapure Batur kok ora gelem ngalah. Antasena, piye Pakde? mikira jangkae kae. Ya narto jangka. Lho kuwi malah Antasena mbombong kuwi. Antasena. Piye Pakde? Kowe aja kaya ngono to, nggawe geger iki ya wis ben. Terus karepmu kuwi diganti. Diganti sapa? Lho, diganti Bagong. Yo Pakde yo ganti yo. Waduh, cilaka iki aduh. Iki aku nek iso aja tok ganti, aku tak mulih nang ngomahku, tak gandrung karo garwaku. Baladewa gandrung, dengkulmu mocot, dengkulmu kuwi sing mlocot. Wis. Wis senengane ayo Dono. Woi ladal. Halo. Wong edan dapure kaya ngene kok Malik Baladewa. Weh, nek gleleng to. Antasena, piye? Lelakon iki piye, Gir? Sejatine lelakon iki aku mau entuk critane Panakawan. Yen to bab anu kakekne Semar lara. Lho. Semar lara? Iya, Bagong sing ngomong ya, Gong. Heeh, anu nggih. Terus sisane bisane Semar kuwi walu yen arep ana Mahjati Kudu nganggo dirawuhi Pandhawa 5 cacahe ning Pandhawa pun geseh. Lho, geseh piye? Pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Kok sik aja ngarani aku mergo aku ora nggawa. Nggih, kula ngertos. Sampeyan nuwun sewu, kudune iso ngematke nek Ngamarta niku wonten srengenge kembar. Iya, aku ngerti. Ha nggih. Kena tak mak rada ngarep ngene, ora omongane ngedangklang nang kene. Iya. Wah, edan kowe iki jan karo sapa-sapa kok sia-sia. Terus dadi geger wose Pustaka Jamus Klimasada diasta Ratu Ndarawati. Mbuh sampean mbuh dudu sing baku sing nggawa Ratu Ndarawati. Kok sing nggawa ki Ratu Ndarawati tenan? Ane nyatane dhek ora ngaku kok. Kok Prabu, kula wonten pundi papan menika mboten ate pisah kalian Setyaki. Mila menawi tanpa Setyaki menika tegesane sing ngrayi Ndarawati. Lah, aku mongko ora amatke Setyaki melu apa ora? Wah, lah nek ngono pancen Pustaka Jamus Klimasada ilang saka negara Ngamarta digawa maling agung nang wujud Nata Ndarawati. Lah menika ingkang dados tuk sumbering perkawis, mongko menika dipun betahaken dening Kakang Semar kinarya ngusadani dhateng grahipun Kakang Nayantaka. Pun nek ngoten niku pripun kula tak takon. Ngene wae. Kowe karo kancamu sapa? Petruk. Petruk nanti? Truk. Nene Truk. Ya. Ana dawuh saka Sinuwun Ndarawati. Dawuh napa Sinuwun? Kowe karo aku bali ning Karangkadempel. Lah mengki nek bapak takon para Pandhawa, mengko aku sing wangsulan, aku tak tilik karo bapakmu. Malah perkara iki mesti ana ngembet sarta gandeng jenenge karo Kakang Semar. Oh nggih. Wis, ora karo Pandhawa ora apa-apa. Ning aku tekan kono, mergo aku ngerti lambe atine bapakmu. Oh nggih, siap matur nuwun. Setyaki wonten timbalan. Kowe tak tinggal nang kene ya. Lho iki ngestaken dawuh. Kok ora Bumandura kepareng lenggalang mripun wonten Garing Ngamarta? Ya, manut. Antasena Ngamarta jaganen.
Aja nganti ana trubusaning satru telik Mangindrajala ingkang manajal saka Selasa-laning Garu. Ya, Pak Ding ngestake dawuh. Petruk Bagong karo kaya budalne karo kadempel. Monggo sinuwun kula jeraken rada tentrem ati kula semarenten sing nileki nggawa napa-napa mampir tumbas jeruk. Ya. Apa ya pancen kanane bapakmu kaya mengkene iki nganti ora mubah, ora musik nggone nandang raga. Wah, kula piyambak malah bingung kok, Den. Lihat jeng ngrangkani bapak niku pripun, monggo ya nek digotong niku ya abote ra jamak-jamak. Arep dipresake ya wong ya menelan biaya yang terlalu banyak. Monggo kula kalih Petro kalih Bagong niku wong sekeng. Ning ra pun wonten ngendikane bapak nek panjenengane niku nuwun sewu kepengin dirawuhi Pandhawa 5 sinambi mundi pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada mengke enten ature bapak sing ajeng kunjuk ngersanipun ndara-ndara Pandhawa. Wah, Kresna kakangku. Werkudara piye? Yen pancen panjaluke Semar perkara pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada ora susah dadak walang ati. Mara kaki pustaka Jamus kelima sada ingkang mbok gawa marang Projeng Darawati tumrap aturna marang Semar Badranaya. Werkudara sing awas paningalmu Yayi jejering satriya aja gumampang siadi ngadepi lelakon kanthi netra lahir nanging gunakna netra batin. Tegese piye? Tegese pun Kakang ora mboyong pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada, pun Kakang ora rumangsa kaparingan pustaka Jamus Miyang Jimat kelima sada. Mbok menawa siadi wis tanggap apa kang dadi kersaning pun Kakang, kang mangkono iso dipesthekke. Lamun pustaka Jamus kelima sada ilang digawa nata Ndarawati ing sejatine dudu pun Kakang Werkudara. Pramara remangus wamya ngambrang kadi karunaning kaswase yaneng marga malala tumiring sang kandha Wastratmaja long-long lalu mangulati. Apa pancen bener mangkono Yayi? Yen pancen siadi kurang percaya kelawan apa kang dadi aturing pun Kakang Mara Gage Arjuna kula wonten maring adhawu. Ora usah dadak wedi kangelan. Dina samengko Dimas wis presa dhewe. Lamun pun Kakang ora mboyong pustaka Jamus lima sada. Kakang Mas nyata ingkang sawetawis sarawipun Mbaka Prabu Ndarawati kula badhe munjuk atur ngersa paduka Kakang Mas Jodimati nyatanipun negari Ngamarta. Kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Miyang Jimat lima sada. Wah, yen ngono pancen bener. Apa sing dadi ngendikane barep kakangku? Yen ngono aku keluputan perkawis nganti aku tega nundung kelawan Sedewa. Werkudara,
agahan datanpa pitung wekasan keseluruh dalan sing kleru. Ya. Aja banjur wisuh lumung ngentasi perkara. Tegese piye? Ayo digoleki pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada. Kinarya waluyaning Kakang Semar Badranaya angka 2. Si Ading wis wani nundung lawan kadangmu si Sedewa. Sedewa kudu bali ki nang dadi jangkeping Pandhawa 5. Wah, Dipol aku njaluk pamit tak rampungane perkara iki. Kakang Semar aku nyuwun pamit Kakang Badranaya. Aku nyuwun pamit Kakang. Kresna sinayang manggel. Sang Arjuna Hesmunya kang kamanungsan kasrepan tingkahing mungsuniran padha kadang ing Koko Prabu. Arjuna piye? Lajeng badhe wonten pundi anginipun ngupaya wonten pundi dunungipun pustaka Jamus Kelima Sada? Nyatanipun ingkang sengawit samya wuningani bilengkeng ngasta pustaka Jamus Kelima Sada paduka Kanjeng Koko Prabu. Mboten nyana bilih menika panjalmaning mengsah ing namung badhe damel ringking para Pandhawa. Wah, Kresna Balagage. Wongakna Prawana Jati, Bresanana aja paesan. Yen pancen ngerti dununge Kresna ing mboyong pustaka Jamus Kelima Sada, kowe ora usah dadak mangkat aku ing bakal wah ngodol-odol wetenge menungsa ing memba nata Ndarawati. Werkudara, Arjuna kula wonten pangandika ing adhawu. Menungsa tumitauning Madyapada diwenangake mbudidaya. Mula pinaringan akal, pikir lan kasantosan sayekti mung supaya menungsa gelem budidaya kasinggihan mekaten. Lajeng kepareng paduka, Yayi, siadi liwata ndedharatan pur kakang bakal ngambah dirgantara. Mbok menawa kanthi srana mengkono isa pinanggya kelawan ingkang Denupadi. Monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Yayi Janaka.
Mula Yai Prabu Darmakusuma nganti ora pirsa terus jatine menungso ingkang meba marang Nata Ndarawati. Ayo kowe aja mati tanpa aran ngaku. Arep mlayu menyang endi mesti bakal kecekel dening Nata Ndarawati. Aja ngawu gawar ngawur. Sapa wani mimba marang panjenengan ingsun? Iki Nata Ndarawati. Ingkang saknyatane pancen minangka dadi ratu pengayomaning para kawula sak negara Ndarawati. Lah kok dadi ana wong kang ngaku marang Nata Ndarawati. Yai menungso. Aja paton bisa ngucap kowe ingkang memba Nata Ndarawati sarta nyidra pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ora mbok ulungake marang Nata Ndarawati. Apa kelakon kira-kira kowe keduga ngungkuli marang kadidayang Nata Ndarawati? Aja sumbar, aja pamer. Yen mancen kowe didarbe niat bakal ngrebut pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Ayo, gage tandhangono Nata Ndarawati, aja ngaku Ratu Ndarawati kowe. Kunjang gansing langit kelap-kelap baton lir saking risang mawe gandrung ing waladara tanpa tali wara kowe nyempalane karo Nata Ndarawati Arjuna dasar para nyata lho ora basa arepun Kakang ora usah dadak kowe kekudung marang Nata Ndarawati ora mbok balekake pustaka Jamus Lima Sada ora engko tak longgo parung wadhmu mati dening aku Ayo, entekno budimu ganing atiku. Wah, mati kowe. Ayo, amok legane ati. Kakang Mas, mboten kinten babar pisan menungso ingkang mimba Nata Ndarawati. Panjen kasulungan kasekten linangkung. Bebasan nadyan kula sampun ngetok dhateng karosan. Duwe ngesok dhateng pusaka parandene gagar wigar terantuk karya. Wah, tumandang tanpa mbok pikir. Kowe ora ngerti lan apa kowe lali yen to Kresna ingkang kae kedunungan pustaka Jamus Miang Jimat Lima Sada. Aja waton tumandang ning nganggo petungan kaya bocah wingi sore. Wangune pancen wis diniati pendro ngene bakal ndakpo kelawan aku yen aku sinengguh Ratu Ndarawati ingkang dudu saknyatane. Ora Kudara iki? Ya. Balekke ora pusaka Jamus Lima Sada. Ora bakal tak balekke. Taunana Windanana kuwi dadi gaduhaning Nata Ndarawati. Wah, edan. Oh, ayo.
Werkudara piye? Mara kage Mustya senjata cakra. Kresna ingkang nyolong pusaka Jamus Klimasada tibanana senjata cakra. Werkudara, Piye? yen pun Kakang nggunakake senjata cakra, tak nggo mateni karo Kresna kae mau, nanging Kresna kae mau ora bakal tekaning mati. Sebab apa? Kowe ora bakal tak kandhani, nanging mung bakal jumegluk mawa swara ingkang banter wekasan nggorekake bumi. Separoning jagat iki bakal sirna. Merga kekuwataning senjata cakra ingkang tempuk lawan Ratu Ndarawati kae. Sebab piye? Ora usah takon werna-werna, tak goleke jago sing iso ngalahke Ratu Ndarawati kae Werkudara. Bang wangaruna kadinetraning angga rapuh sabdaning kukiloring kanigara saketer kene donganing kunglir wuwu sing pene panca ing jagat pesaning Bathara Epur jagat iki ana wujuding pandhita muda Penemban sampeyan kuwi peparape sapa? Pandhita Klyang Ngabur kanginan mendung kebaratan sinuwun. Ing pundi papan dunungipun inggih mriku dedhipokipun ingkang abdipun kula. Peparapmu sapa Penemban? Menawi paduka ndangu kalian kula pun Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma inggih mila mekaten paduka sinten Prabu Kresna. Lho. Wela dalah. Wis ngerti karo aku? Nun inggih sampun. Ing ngageng inggil mboten pangling menika Raden Werkudara. Ya. Kowe ngerti karo aku. Ngumandhang kondhang asmanipun Raden Werkudara mila nyuwun pangapunten menawi kula peksa tepangran panjenengan. Namung sak mangke goreh orongeh penggalipun Raden Werkudara mboten jenak tuwin tansah kabebidung dhateng raos lepat ing nggumana musik wonten saklebeting manah. Lire piye kowe kandha kaya mengkono? Krana Raden Werkudara sampun tega lan mentala nundung dhateng kadang tarunanipun inggih menika Wragil Pandhawa namipun Raden Setiwa. Wah, ngerti lelakonku. Inggih. Nyatanipun Raden Setiwa menika mboten lepat. Raden Setiwa namung kepingin anyandhet pustaka Jamus Klimasada anggenipun nical. Badhiripun beta dening Nata Ndarawati ingkang saknyata menika panjalmaning mengsah. Mila tumuli adreng anggen paduka kepingin sanget anjunjung derajating Nata Ndarawati nanging Raden Werkudara mboten priksa menawi Nata Ndarawati menika sesinglonipun tiyang ingkang kirang tanggel jawab. Wekasan sak mangkene garing Amarta katingal peteng krana pustaka Jamus Klimasada ical. Wondene Pandhawa gutang kantun sekawan krana mindranipun Raden Sediwa rak ngaten tura lampanipun. Tobat. Lah iki nang pendhita enom kok pintere ora jamak. Nganti sombatang lelakon wiwit purwa madya lan wusanane. Nyuwun pangapunten sinuwun boten ateges kula pamer. Namung saknyatanipun lelampahan ingkang lumampah kados mekaten lumadining lelakon wonten negaring Amarta. Ya. Yen ngono aku ngaku marang kapintramu Penemban. Ning aku njaluk karo kowe mbok, kowe kuwi gelem nulungi karan aku. Paduka sinuwun kepareng badhe menapa? Aku kuwi duwe mungsuh. Mengsahipun sinten? Tanpa beda kelawan aku. Wujude Nata Ndarawati.
Namun kowe iso mateni Natandrawati ingkang dina samengko iki pancen nggawa pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada lan gawe srana bali ning pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Kowe nyuwun apa wae mesti bakal tak paringi. Kula mboten badhe nyuwun menapa-menapa. Namung kula menika pandhita ingkang nglampahi tapa ngrame. Kula nuwun sewu sinuwun. Kula menika tetulung dhateng sak pepadaning gesang mongko tanpa pamrih. Paring payung tiyang kudanan, paring sandang tiyang kawudan, tuwin paring tedha tiyang ingkang nandhang kaluwen. Monggo menika kula tindakaken tanpa gadah pamrih menapa kemawon. Ngono inggih. Lah terus mboten lajeng paduka ndangu lah terus kados mekaten. Menawi paduka badhe nyuwun tulung dhateng kula sampun ngantos maringi menapa-menapa menika kula tindakaken ginakaken darmaning kapandhitan kula. Dewa Kusuma wonten dawuh. Wis gage ora usah ndadakaken gunem tanpa guna. Mara mangkat Ratu Ndarawati ingkang nyidra pustaka Jamus Lima Sada sirnana. Nun inggih ngestaken dawuh sinuwun. Prabu kok malah tumuli kendel. Mboten agi-agi sumusul dhateng pandhita menika. Wis to, percaya aku. Kresna kae mesti kalah. Liripun kados pundi? Apa to sababe pandhita muda iki mau katone durung ganep ngelmune sarta durung tatas buntas kawruhe. Ewadene lha kok iso mbatang cangkriman sarta lakoning Pandhawa komplit-plit wiwit sore mau tekan saiki. Sebabnya apa gitu? Ora ngerti ya. Lah kowe iki senengane ora gelem mikir kok. Kowe tak kandhani ya. Pendhita iki mau ki dudu sapa-sapa. Sapa? Niatmu goleki sapa? Goleki pustaka Jamus Lima Sada. Sawise pusaka ketemu, goleki adhiku Sedewa. Mengko nek nganti pusaka ketemu, Kresna kae tekaning pati. Ya. Pendhita iki mati sampyuh karo Kresna kae mau upama lho. Iya. Kowe rasa goleki adimu tekan adoh-adoh. Sebabe sing dadi pendhita iki mau Sedewa. Wah, setan. Teko iso batang cangkriman jebul Sedewa. Kowe ning aja tok seneni, aja tok dukani. Pancen niate Sedewa kaya ngono nyelametake kana negara Ngamarta. Werkudara ayo diawat-awati adimu lanang. Wah, iya. Iki Natandrawati. Iki sapa? Takon karo aku Pandhita Klihang Kabur Kanginan. Peparab Begawan Dewa Kusuma. Begawan Dewa Kusuma? Iya, pancen kepara nyata. Ayo mbok balekake ora pustaka Jamus Miyang Jimat Lima Sada. Ora mbok balekake aja takon dosa. Kelakon tak kendharat dening tanganing Dewa Kusuma. Ayo cobanen Natandrawati iso ngasorake aku sasat iso njara langit kowe Dewa Kusuma.
ruket keket genya panca bakah nengge Sang Begawan Dewa Kusuma lumawan alindring Durawati parandring mangke paringi jawata wis telas tulising titah kekalih Sang Dewa Kusuma babar sedaning wujud Raden Sedewa nata Ndarawati babar sedaning wujud nengge Sang Dewi Kanastren mundi pustaka Jamus Miang Dimat kelima sada marika den prayitna semurire seka balik titiyani Gandayani ing Kakang Semar aku ingkang wis prapta ning Karang Kadempel Kakang Yantaka Pandhawa wis komplit Kakang wah Dipol kowe Mario kowe Warasa Kakang Semar aja kaya ngono Kakang mesakno marang para Pandhawa Kyai Badranaya kula ingkang garwapun kanastren Kyai kula ingkang ngaturaken pustaka Jamus Miang Jimat kelima sada katur jengandika Kyai saha kula ingkang saged ngrawuhaken pepundhen Pandhawa jengandika Kyai Semar Greka Kyai Nayantaka kenang apa Pak cangkeme dintup tawan apa Pak kok mecucu bah blegek kekugek sadulita mel matur nuwun sinuwun ana apa Kyai teka sampeyan nandhang ruga Kakang Semar ana apa Kakang Semar Semar ning apa kanastren matur nuwun ya inggih sami-sami Kyai ora ana gunane aku kongkonan babi ora iso do ngrampungi pakaryan oh ngerti tak tekek ya aja kok ditekek ora barang waras cangkeme elek Semar iki anake dunake babi ora mergane kowe dikongkon bapak ora ngrampungi karya lho sing iso nggawa Pandhawa rawuh mrene ngaturi rawuh Pandhawa rawuh mrene malah Kanjeng Ibu sapa lho kuwi Kanjeng Ibu kuwi Ibu Kanastren kuwi ayu ning lamur ya lho kok lamur kok gelem ro semir wong tuwa kaya ngono kok bojone ayune ra jamak-jamak mbok mau tekak simbok tak pek wah edan kowe ra apa njur mbokne dhewe arep dipek cah nekat nekat ra ora banget Kakang Semar sejatine darpe panyu napa budaya menika panggenan ingkang sae budaya unggah-ungguh budaya tata krama budaya menika saged ngraketaken pasderekan luhuring negari menika gumantung wonten budayanipun iya mula janjane kula mung kepengin bangun wujuding wewangunan ingkang mriku dados ajang anginipun sami olah budaya lan seni wah candhak lakone wisan wis kapokmu kapan niku Ndara supaya tiang-tiang Amarta menika nuwun sewu ingkang kagungan lan budaya menika boten lajeng sami mapan wonten papan-papan ingkang boten sak mestinipun nanging dipun paringi wadah wonten ing mriki saged mekaraken pikir mekaraken tumangkaring budi supados seni lan budaya wonten negari Ngamarta menika saya ngrembaka saya sae budayane ya apik budayane tata krama ya rumasuk enten sanubarinipun para kawula sak negari ing Ngamarta iya Kakang Semar mengkono nggih ning niki pun terakhir mawon nggih Den niki kari dhewe kula kudu mbangun bab sing boten enten sambung rapete kalih pewayang cukup niki pungkasan enten sing nyuwun lakon aneh-aneh kula ora sida mayang mawon ndas kula mumet wit sore ora iso mikir sing werna-werna sing wangun ya lakon-lakon sing maton mawon nggih Ndara Werkudara iya nggih Den nggih iya lakon
aneh-aneh sesuk nek ana wong ngresmekke dalan Semar mbangun dalan nggo nglindes ndase kuwi ora nesu Pak. Oh ya kudu nganggo ngono kuwi mugi-mugi lestari saklaminipun rukun saklaminipun tentrem saklaminipun Ndara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.